Tahunnya langsung jegone lor. Langsungan. Iki wis dimbah bersih kok tahunnya lor. Halo lor, Buli saiki arepe masak. Masak apa, Beli? Masak anu nduk, jangan semanggi. Jangan semanggi. Engko campuri tahu. Lah engko gandengane. Apa, Apa iki goreng tahu? Goreng tempe. Tempe. Terus engko karo goreng iki lor, iwak layur asin lor. Oh, gereh layur. Oh, gereh layur ngene iki jek urung diumbah lor, ngerti? Goreng diumbah. Nyambel ora boleh. Nyambel be. Lah iya. Terus iki bumbune jangan lor. Bumbune jangan semanggi apa Jangan ya? semanggi gur lombok. Terus apa iki bawang merah, bawang putih. Wis dulek entah ngene engko dijegore banyu kalau umap semanggine mlebu lor. Wis ngene iki tok ae. Saiki tak uleke sik lor ya bumbune ya. Ayo melok mulik masak. Oke. Kayak uya. Dulek. Jangan semanggi boleh gak diikuti miri lor. Ya Diikuti miri. tok gak. Oke. Yo gak pedes lombok titik. Ikan wis ana sambel. Iki kok nyambel tomat. Babe iki lor, nek ra disambelne engko kurang mantep. Soalnya jangannya gak pedes. Lah iya selerane lho pedes. Selerane iki pedes. Wis ngono kuwi babe lor. Wis apal. Apa lagune? Iki lor bumbune semanggi karo bulik jegone. Ora usah ngenteni umub lor. Iki jegone sak ngenteni umub banyu ngene iki tok ae. Engko lek iki umub baru ngono apa iki Semanggine lebokne. semanggine dilebokne. Gak apa-apa lor, gojaki ngene iki lor. Iki lor, taune sangat dicampurne jangan semanggi dirisi. Gak sak akeh nyampure lor. Ini iki. Tunggale digoreng. Heeh. Tahune entah ngene lor, gak usah digoreng lor. Dadi meneh nganu ben seger. Panas-panas, jangan semanggi, seger Beli ya. Seger terus nyambel. Wis jan cocok. Karo gereh layur, jan cocok lor. Aja kemecer Beli. Gak kemecer. Engko wis mateng kemecer lor. Nah, bumbune wis umub. Iki semanggine dijegurne. Wis gelis jangan semanggi wis ngene mateng. Semanggi rasa perlu suwi-suwi lek nggodhog. Kaya dongke lor lur. Ini langsung jegone lor. Langsungan. Iki wis dimbah bersih kok tahune lor. Ini iki. Lor wis anu dileboni penyedap, micin, garam ditambah garam lor, gublone titik lor. Oke. Ben gak manis lor. Nek ini disanteni lor. Tahune wis mateng. Dituki laos lor. Wis ben ngene sik, marani nyanteni lor, tutup sik. Oke. Wis mok. Santene dijegurne lor. Wis mateng lor, jangan lor. Wis mateng Beli. Wis. Kok ini disegeri lor. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Goreng tahu lor. Tahunnya wis mateng. Wis pintas. Goreng tempe lor. Goreng gulai layan lor.
Wis mateng digere layar, Lur. Sambel lor, lombok keriting, lombok pedas, brambang, bawang, tomat. Tomatnya tomat ranti lor. Wis ngene iki tok lor, sambel ben kecut-kecut enak lho lor. Lah kuwi digoreng sik gak, Bu? Heeh, digoreng, kemarin digoreng diulek wis penak ngono ae. Nek nyambeli digoreng sik. Enak sedep. Sambelnya digoreng lor, bahane sambel. Sambele wis mateng, ora sambel, Jeng. Bar sambele. Sambele ki engko wis diulek sambel. Ini wewiya. Iya. Izin. Kaldu jamur. Nyambel ki dhewe kaldu jamur enak, Lur. Gak sah gula, Lur. Sini kita es Ulek. Lor, Bu Lik karo Babe lek masak wis mateng. Saiki arep mangan, Lor. Oke. Arep madang. Deloken, Lor. Jangane semanggi karo tahu, Lor. Enak. Iki mantep tahu karo tempe. Iki sing favorite Babe, iwak asin layur. Terus sambel. Nah, kuwi aja sampe keri. Senengane Babe aja sampe keri iki. Lah iki minume sak begok, Lur. Wis tenan wis. Ayo, Lur, malah mangan. Be. Ngaparane Be mangan, Be? Be. Wis mari iki lho, Nya. Sik, Babe nyopot kostum. Kostum. Heeh. Ora usah capilan. Gak no, madang kok capilan. Sumuk iki. Heeh. Tak jukokne ya, Be ya. Heeh, wendang. Weh. Wis seneng enak. Oke, Titik jangane. Pokoke biasae. Lho Be ya, mantep. Lur. Mangga, Lur. Monggo. Kalau madang, Lur, iki Lur. Tangane resik lho, Lur ya. Oke. Tangan. Berarti lek masak buli mau piye, Jur? Cacek rampung iki, Lur. Iki layure ya. Heeh. Engko nek neh njukokne, nek neh. Ih, Iki sambele Lur, Babe. Bluk kene iki wis. iki jarine 4 sehat 5 wareg ya iki, Lur. Ya. Lur Babe jan sak piring munjung, Lur. Wis. Wis. Iki Bu Lik yo mangan pisan, Lur. Iya kudune no bareng. Bareng ngancani Babe. Babe ora dikancani gak selera. Gak kompak ngene iki tenan. Aku yo lengkap, Lur, Bu Lik, Lur. Yo. Delok Be. Delok endang. Babe iki, Lur. Top. Porsine Babe, Lur. Mantep ki. Babe ben gelis gede, Lur. Gede, Lur, gede. Marai kemecer. Wis, tenan, Nduk. Ayo, Nduk, mangan, Nduk. Oke. Wis, monggo, Lur. Wis, Lur ya, monggo, Lur, madang. Adang. Beh. Semanggi, sambel, tahu tempe, gerah, layur, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, boleh lek mangan karo tangan, Lur. Marem. Wis pokoke disekecakaken. Jan, iya tenan, Nduk, disekecakaken tenan, Nduk. Monggo, Lur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep ya. Grek. Mak kriuk. Makame kalem ae dinikmati. Ya. Dapur Bu Lik, Lur. Lek dapurane Babe wis ngene iki ya. Iki dapure Bu Lik. Bebe. Ayo mangan lek sak ngomong Be. Dik mati, Be. Lur, lagi, Lur. Kriuk kok enak. Ngantek kanan kiri. Wah, tenan, Lur. Sambel, Lur. Tahu nih kayak gini, Lur. Tahu nih kayak gini, nih, enak. Terus aja, Lur.
Nak. Mantep deh ya. Mantap nah lur. Hmm. Seweger lur iki lur. Nak seger pedes. Heeh. Ketok iki menganu lur. Piye, Be? Porsine babe lek ngimbone Bu Lik jumbo. Heeh. Bener Sampai minger-minger lur. Be, bener. Iya, heeh. Wareke-warek Bu Lik lah tapi jumbone iki meksa ki engko. Ada ben gede. Oh, gede-gede ya. Heeh. Ben ra nakal ya lek gede. Heeh. Sampeyan kan awet cilik. Hmm. Karo iso ngranggeh lamtoro. Hmm. Nak indul lho. Heeh. Enak entul lagi. Nah, itu. Hmm. Sampai dulu. AC-ne mamiri lur. Mamiri. Heeh. Angin mamiri. AC mamiri. AC alam. Oh ngono. Oh alah. Ini kan jarang mana wong duwe be AC alam nih be. Heeh. Duwe sing kuasa. Heeh. Ini kuasa. Tapi kalau beli alhamdulillah bisa dapur angin mamiri. Heeh. Ya dulur-dulur ya sugih-sugih gak nang kota ya lur ya. Heeh. Ya AC-ne AC listrik ya lur. Lah babe iki AC-ne ya iki mau lur. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah lur, selamat. Pitik no, pitik ndak mati. Duwe pitik to. Ora, sing dia tanggane. Lah mesakne teluk pitik tanggane mati. Mulai madang sampai keri-keri lur. Heeh. Rasane meng enak. Enake piye, Be? Wah, enake Piye, gonggur lur. Cek dendani. Alhamdulillah warek ya, Be ya. Alhamdulillah lur. Warek. Ya lek madang wis rampung ya lur ya. Babe tetep ndongane dulur kabeh neng ndi wae panggonane tetep diparingi seger waras sehat ya lur ya. Gangsar lancar berkah rezekine lur ya. Panjang umur. Panjang umur lur, tetep panjang umur lur. Amin. Oke ya lur ya. Wassalam, matur nuwun lur.